amenangi jaman edan ewo oyo ing pam budi melu nyedan ora tahan yen pan melu angklah koni awet kaduman mele kaliren bekasan ipun dilalah kersa bejo bejane kang ali luwe bejo kang eling lan was padha Serat sinom kala wau kalebet kitab Weda Tama pangriptanipun Joko Burham utawi Raden Ngabehi Ranggawarsita. Para kadang sedulure Mbah Bobot, estunipun tembang menika sampun ambal-ambalan bola wali Mbah Bobot damel video sak menika jamanipun saya mrene ora saya mendo ning malah sang saya ndodro kathah para manungsa sing jan ugal-ugalan edan-edanan kaya-kaya mboten ngerti dateng kiblate Yang Widi. Kaya-kaya urip niku kaya uripe kewan. Ujare para winasis, para nimpuna, sapa nandur ngunduh, sapa gawe nganggu, utang nyaur nyilih balikke, ngunduh woing panggawe. Kula panjenengan niku ewuh kaya ing pambidi. Sing bener malah diluputke. Sing bener jujur
malah dilulur, dijur. Sing salah malah munggah pangkat, kaya-kaya kuwi malaikat. Sing bener isane mung tenger-tenger. Dadi jaman iku kaya diwalik. Kaya diwalik. Nggih. Melu ngedan ora tahan. Yen kon melu nglakoni. Kula panjenengan ingkang tasih lantik panggraitane padang nalare jero rasane. Kon melu ngawur, ngawu gawar. Lumbuk bentus ngalor ngidul, nabrak etan, nabrak kulon. Niki ora tahan. Najan to menungso niku keduman melek. Kabeh menungsa keduman melek krana nggadahi anafsir patang perkara nafsune manungsa krau cipta rasa budi karsa. Temah kaliren wekasanipun kula panjenengan kaliren wekasanipun mboten kok tegese kaliren ku ora iso mangan ora. Mesu budi. Ngeningna cipta, ngeningna rasa, ngeningke pancandriya. Anane mung metek napas. Metek dodo. Iki jaman piye? Padha dene kula panjenengan menika laku tapa brata. Ngurangi dahar. Murih padang sasmitane. Mila kasebut temah kaliren wekasanipun. Wani prihatin. Nanging dilalah kersa Allah. Dilalae. Nggih. Kersa Allah. Sak bejo bejane wong kang lali isih luwih bejo wong kang eling lan waspada. Niku dadi kula panjenengan sedulure Mbah Bobot ing pundi papan nggih wonten ingkang wonten Ngawi lajeng pundi Omarsana Ekop, Adi Suling, ketoke Nyedo Bali, monitor, kadang-kadang, sedaya kemawon, sedaya kemawon, mangke kala-kala menawi bilih sampun wonten medal mirunggan saged mangke Bobot lab langsung, jadi saged pinanggih kalih panjenengan sedaya. Gusti menika mboten sare. Percaya mawon mboten sare. Tiyang sakniki menawi Mbah Bobot paling mestani. Wis koncatan nalar. Koncatan akhlak. Ora duwe budi pekerti. Ora duwe sopan santun. Ora duwe tepa sarira, ora duwe mawas diri mulat sarira ngrasa wani, ora duwe identitas. Menawi rumiyin Jawa Tengah niku nggak ada identitas. Identitas Jawa Tengah
saben daerah nggak ada identitas jati diri. Ning sakniki jati diri identitas niku mboten berlaku. Najan mboten sedaya nggih. Kula garis bawahi mboten sedaya. Tasih kathah ingkang tansah eling lan waspada. Sopan santun. Sopan santun niku mboten kok nek nang ngarepe wong tuwa mbrangkang niku mboten. Niku perbudakan. Sopan santun niku dudu sopan santun, niku perbudakan. Aweh mangan tanpa diajangi. Ya. Upamane aweh jeruk dienggo bal. Nggih, mengke terus murid-murid niku dikon rebutan. Golek pangan. Dadi niku mboten aweh mental. Ning murid niku bakal don remeh temeh. Ora iso dadi wong mandiri. Ora duwe jati diri. Lah wong aweh-aweh kalih tiyang niku mawon nek paring apa-apa niku mesti dilongke kok. Aweh kewan, kucing, nuwun sewu anjing nggih. Niku mawon diwadahi kok. Domba, sapi, liali kewan niku napa mau diadahi. Lah niku kula weruh teng paguron-paguron niku. Nggih. Murid-murid cantrik-cantrikipun niku anane mung disiksa. Laku mbrangkang niku zaman penjajahan. Kolonial Belanda njajah bangsa Nuswantara mlakune mbrangkang nalika wonten kerja paksa tanpa upah mlakune kon mbrangkang karo digitiki disabeti dipuloso. Lah milanipun bilih enten paguron sing tasih nglampahaken model kaya niku teradopsi kalian zaman penjajahan. Para Yaman-Yaman didatengake ngriki supaya ngusir wong pribumi. Lah napa nek pribumi niku mesti melu bangsa Nuswantara, melu ngusir lha mboten. Wiwit biyen jeneng pribumi niku ugi wonten sing bela karo londo, bela karo wong Yaman. Biyen mula niku mboten kok Pak sakniki dhisik sing melu perang sing pundi riyin. Gitu. Perang sing ndi dhisik. Pribumi ana sing musuhi pribumi dhewe. Mulane ana apik nek ampun diklaim. Nek ana apik ngaku pribumi, engko nek ana pribumi kleru sithik nyaci maki. Dadi mlaku mbrangkang niku utawi mlaku ndodhok niku budaya saking kolonial Belanda penjajah saka Yaman. Dadi nek isih enten paguron sing modele kaya niku kalebu nggep sopan santun boten, malah tidak beradab. Kula ngerti karepe, sing dikarepe kaya zaman keraton. Gitu. Kaya zaman keraton. Keraton niku mboten pelaku ndodhok. Pelaku jongkok ngeka padha. Pelaku jongkok ngeka padha. Niku mawon nek pun cedhak kalih ngajengipun ratu. Nek ana prajurit ditimbali. Prajurit Dharma Muka maju mrene sendika Gusti. Niku ngadeg riyen, namun sampun caket kalih ngarsaning ratu. Nggih kira-kira 3 meter nggih
niku nembe jongkok lajeng eka padha. Lungguh sebok lajeng nembah ratu. Nyembah ratu. Laku sebok jongkok nembah ratu. Kula ingkang sowan Gusti terus lenggah. Nek wis bar didangu wis rampung, mundur telung jangkah, mundur telung pada, pringu lajeng mlaku ngeka pada pun biasa. Jadi niku mboten salah klaprah, mboten niku pancen ora ana piulang sing pelaku brangkang niku mboten enten. Didik sopan santun, ndubuk napa niku peradaban mboten ngoten niku. Niku meremehkan sesamanya umat, sesamanya kita. Mendidik sopan santun niku mboten kok ketoke wong laire brangkang niki siraman rohani niki. Padha kalih Mbah Bobot waktu isih cilik, nek bocah numpak sepeda ontel ketemu karo wong tua mesti medun. Mbah wong tua sapa medun? Saking pundi, Mbah? Niku jenenge tata krama. Nek mlaku papasan karo sing sepuh, topi dibuka jedet saking ndak pundi, Mbah? Topine dijipuk. Nek wis kliwati dinggone. Ku tata krama. Lah nek tata cara kaya niku merusak moral, mental dengan anak-anak. Niku ya ajaran yang baik, ajaran baik nopo? Niku ajaran kolonial Belanda. Nalika pribumi dikerjakan namanya kerja paksa. Dikitiki karo mlaku ndodok. Karena pribumi dianggap kasta yang paling rendah. Milane pribumi ya ana sing mau dianggap kasta paling rendah melu gabung karo Belanda. Menghina karo bangsane dhewe. Mula pun salah tampa. Sedaya niku wonten aturane. Zaman keraton ngoten. Di keraton niku wonten alun-alun, nggih, terus waringin kembar. Terus mlebu iku nang gone Paseban Jawi. Pasebannya munggah gladak. Nek wis gladak niku nek mbok cedhak kalih ratu mulai mlaku bungkuk lajeng saya cedhak ngeka pada nggih. Ngeka pada niku jinjit kalih dengkul kewaten. Nek sampun ngaten terus lenggah sebok. Nyembah. Sasampun rampung paripurnaning gati nggone ditiwit mundur kalih jongkok. Tek nyembah malih muter kesah. Kesahe kalih jongkok nek pun entuk pirang meter kalih ratu niku nyat bot biasa lakone nyincing wiru ngarep ngaten nggih. Lah berane niki zamane dan diwolak-walik. Cobi nonton wayang utawi ketoprak. Nonton wayang utawi ketoprak sami. Nah, ana prajurit timbali ratu mesti kira-kira dhuwur bersedak linggih. Mendak mlaku mengko padha tek cedhak ratu nyembah. Lungguh mundur sithik lenggah sebok perlune ben apa dawuh iso nak yenake. Wonten dawuh Gusti, nek wis cetha njaluk pamit tek mundur rong jangkah apa telung jangkah mengo lunga plas. Niku mlakune ngeka padha. Boten berangkat. Mulono aku kok mlaku ndodok lek karo pripun ditingali niku mawon wis mboten apik. Mlaku kok ndodok niku pripun? Napa golek tekik, mboten to?
Lah niku kudu enten meluruskan. Rame to niku. Rame. Mugi-mugi zaman edan iki ndang paripurna. Kula nonton kahanan wong do ugal-ugalan. Ugal nguneni tiyang niku ora ana sembing aling-aling. Ora ana tedeng aling-aling. Ora ana semoning semu iki mau ora ngrayangi jithuke. Sing tak arani iki ya menungso, sing tak arani iku ya padha urip, sing tak arani iki ya ndek keluarga. Luar biasa. Sing mboten jaga tembunge niku mboten kajeh. Mboten kajeh. Arep apa pangkate ora kajeh. Ujine menungso niku duweni nalar jangkep. Panca ndriya jangkep, cipta jangkep, rasa jangkep, duwe hati nurani, duwe kalbi. Niku menungso. Ya. Mugi-mugi sing serawung kali Mbah Bubut tetep jaga kemanusiaan, kebangsaan, kamanungsan. Nggih, Bhinneka Tunggal Ika Pancasila. Niku cekel. Kula kinten cekal. Nggih, kirang langkung Diagung Pangapura. Rahayu ingkang sami pinanggih. Rahayu, rahayu, rahayu satu.